kinantenan puji sesanti mugi kamulyan tansah tumedhak lan tumanduk sagung para tamu tinarbuka ladrang santi mulya. Wilahing awik namhastu sidam sekaring bawana langgeng heneng sesantine skala durga mendhak kala sirna mugi saking durga molan sengkala tinebihna ing tulak manu dumawakna aneng samudra laya salbeting sasana regya kantuna manggih iwana miring sambekala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun wonten ngarsanipun para pinisepuh sesepuh ingkang hanggung mestuti pepoyaning kautaman ingkang pantes mudarsana para lenggah kakung miwah putri mirunggan katur keluarga besan saking tlatah Jember Jawa Timur ingkang winantu ing bagya mulya ugi ingkang pantes nami kakurmatan wonten ing ngarsanipun Barayagung Bapak Eka Wiyana Ibu Anik Sularni ingkang winantu ing bagas kewarasan winantu ing kabagyan kepareng ugi nyuwun pangapunten dene pribadi kula ingkang hanamung krida momko jejering pambyawara cumangkaka migas wacana anggen panjenengan eca ingkang pangandikan jumejer ing madyaning sasana hargya saperlu amratitesaken tumapak ing prastawa gati tata cara sambut silaning akrami dawuhing temanten Rara Pradipta Sandra Rahmawati Bagus Firdaus Asidik ing ari kalenggahan menika puji syukur mugi kunjuk mring ngarsa dalem Gusti kang maha luhur awit idi palelah ingkang rumentah dumateng sadaya para lenggah Purwa madya lan wusananing gati mugi tansah pinanggihan wonten ing swasana ingkang sarwa sarwibingah. Nuwun para tamu mugi kalilanana kula mangka jejering pambiwara ngaturaken wedharing gantha babaring sedya wigatining perlu urut reruncaning titilaksitaning adicara ingkang sampun rinembak rinumpaka dening kulawarga pinurwakan pambuka temanten Putri Mijil kadherekaken Ibu Nanik miwah Ibu Sri Hayati temanten kakung rawuh kadherekaken Bapak Agus Suprihanto miwah Bapak Urin Trihan Hartono temanten kakung Putri wis sampata biya dumadining pasrah panampining temanten mugi keparing siaga pasrah temanten kasarero Bapak Junawan Prabowo ing samangke katampi Bapak Nur Hadi Utama
paripurnaning tata cara pasrah panembing temanten kanjek tumapak ing prastawa gati panggihing temanten jangkep hubungan mewah sungkeman ingkang kapratitisaken dening Ibu Diah White Lily. Tata cara panggih hubungan mewah sungkeman paripurna sumening ngospisan foto keluarga temanten kakung lamun kapenggalih cekap atur pangandika pambagya harja katur para tamu ingkang kasarira dening Bapak Karna puput kepuntoning penganggit pratandha cekra paripurnaning paregyan tata cara katutup temanten kabedhol tumuju ing korening paregyan ingkang saperlu nguntapaken kulturipun sedaya para tamu mekaten menggah lampahing tata cara mugi dados ing nupeksa wonten ing ngarsanipun sedaya para tamu langkung-langkung paraga ingkang tinanggenah nuwun matur nuwun. Singgah kala singgah pan suminggah durga kala sumingkir sing asirah sing suku sing wulu sing tenggak sing bau lawan kala sing buntut kabeh padha suminggah mulya ing asal neki